pengen jare duwe ya Yusro. Duwe ucap ati. Ya. Besuk mm-hmm. yen waras selamat lancar sekabehe. Mm-hmm. Yen bujang lanange sing arane Mas Akbar sunat yeah. arep ditangkapaken orjen buah apa bae lah. Sementing meriah. Jare uwong igawa. Iya bener. Yen wong tuan duweni mandat sing kaya konon sampun dilaksanakaken. Iya. Bengen madewa saking mabeli. Beli. Ku sing hajate beli gada utang. Ora duwe utang. Karo wong kene khususe. Iya. Disumpune apa sing dadi jalukane. Ya. Ana ucap bahasane. Ucapane sekar kentar kelawan kentir. Yen kentar. Yen kentar gawane angin. Yen kentir. Kentira gawane banyu. Babar luar. Yes. Gudak lupar, ayo. Waras wali sampai yang waluya japi. Selamat sekabehe. Sing nonton, sing hajat, sing degawe, sing megawe, sing para sinoman, sing pada dagang, tangga batur lan sedulur, pada berkah barokah kabeh, yo. Sakit tinggal nyumponi jalukan tuan rumah. Apa kau nolak gune? Peng.